diparing pemanasan senam. Ayo aneh. Kaset. Lho. Kowe ora toto. Ayo aneh, Bro. Alah kowe kakean ngomong ora ana bukti nyatane ya. Lah pe joget kok malah dibari. Wis ora toto aku ya kowe. Lah kok iso? Lah gendeng muni jam 3 kok jam 4 lagi moro. Alah jebule to iki mah. Alhamdulillah. Dik. Awak dhewe. Aku karo kowe ya ta. Oke. Ditimbali panjenenganipun Bapak ingkang Gameng Kogati. Sinten, Dik? Pak Nganu. Pak Nganu nganggur ora tata kowe iki. Lah apa ora? Ana kok jeneng Pak Nganu. Sampeyan niku lho, Dik, tandani. Awak dhewe ditimbali ku syukur alhamdulillah. Kudune ki awak dhewe ngerti sapa sing nimbali wong rokok wis mbok tampani. Lho, pripun Budhe? Pepeling mangke aku. Nggih, Mas. BP wis. Awal yang brek. Apa lho, Dik? Kowe tau nyekel dhuwit 100 tau urung? Lah ora tau. Nek ora tau nyekel dhuwit 100 kok malah kaget usus metet ning kok. Masa lah. Diomongi kok aja nek urung tau. Dia kali nganggur ape bongko cahe. Ora dade dhuwit 100 ae kok iso. Kok entuk ejolane carane gampang. Carane piye, Dik? Laris. Sak ngono ah. Aja sing kene adik larisen malah ki kok. Kok iso? Kowe kok gayamu apa ya ngerti ae kok iso. Makane to, Dik. Dadi awake dhewe iki ya sebagai seorang seniman dagelan dirawuhke ngarsa dalem ingkang Mangkugati. Ndak ya wong rokok ya wis mbok tampani. Wis tak dol mau. Lho lah malah mbok dol. Tak dhuwit ah. Daharan iki mang apa ae jaminan wis apa ae metu kabeh wis mbok untal, mbok lek. Iya. Lah wong asmane sing kagungan kersa kok iso gak ngerti dak kebangetan aku iki. Yo, I'm sorry ya. Ngono kowe ngerti? Lho kok malah takon iki piye bocah iki? Makane to, Dik. Kowe iku dadi alah kok iso dedelem ra karuan. Aku iki blas ra. Lah iya mukane malah mulane iku dadi awake dhewe dagelan dirawuhno iku kudu ngerti, Dik. Sinten sing rawuhke awake dhewe? Ben sedulurane. Ben sedulurane raket sangsaya. Iya. Ngono. Sing kagungan kersa jenenge sapa? Alah kok malah takon maneh cek kandhanane kok angel. Piye lah? Iso. Kowe ku roh ta ora? Lho kok takon neh saiki? Roh. Blas. Lah wong ora roh kok gayam. Panjenenganipun Bapak Warnata. Warnata. Oh, kowe ngerti apa ora Pak Warnata iku? Ya ini sing pundi to, Dik? Kowe gak ngerti to? Lah, alah kowe ku mulane go Mas. Aja omong tok nek gak ana bukti nyatane. Iya. Kaya aku ngene iki mau lo teko dok langsung goleki Pak Warnata. Apal nek aku. Oh, Dik. Pengen roh kowe. Ngendi? Jempolku pucukane delok. Iya ya. Iya. Goleki. Ndi lho, Dik? Pak Warnata wis go. Nah, Mendek ah. Kene are. Lah kok ngene kok lho sik. Alah durut ora ketemu piye kok iso. Alah jebule ya padha ae. Alah kowe Gampang golek titenane, Pak. Lah kok gampang? Alah iki tekedek beda karo tamu karo wong biasane. Bedane manggon ngendi? Nggon salaman. Lho salaman ya padha ae. Salaman pada umumnya salaman iki mesti tek nara ditempelno dada. Tek tempelno bathuk. Iya wis umum. Wong Jawa ya ngono. Iya sing digawe Pak karo sapa Pak Warnata dhewe pin roh. Mosok beda. Beda kok salamane. Piye? Tek mlebu sak. Sak. Piye Gampang. Set mlebu sak. Lah sebab apa kok mlebu sak? Nampa amplop. Wah, buemu kok nampa amplop lho kok iso. Ya ora ngono, Mas. Iya, Dik. Wong iki cara menole gadah damel iki mala kramane Kang Putra. Dadi manten wajan kondang tenan. Ya Dik, dongakno. Aku ndelok kae lho padi-padine jan luar biasa. Istimewa. Aku mbok kok ndongakno. Ndongakno Adik wong jeneng awake didirawuhke diparingi rezeki ya kudu ndonga. Nek aku ndonga tetep sing apik. Kudune. Tak dongak-dongakno saurunge ndongakno mantene ndongakno awakku dhewe. Iya. Muga-muga aku ndang nusul. Ndang nyusul ah. Muga-muga ndang nyusul kono lho. Padha ae kowe. Kok nusul kono piye? Ndang nyusul mbam padha ae. Maksude nusul melok nikah ki lho kok. Ora nyusul mbam. Lah nek aku mbok kok ndongakno ya ora apa-apa. Piye? Lah sebabe aku dhewe areng tau omah-omah. Lah nek aku ndonga ora ngarep dijabahi ngono. Ya dijabahi sapa ngerti lah, Dik. Lah nek aku ndonga ya sing umum-umum bae. Sing sakinah mawaddah warahmah nggih, Mbak nggih. Lho. Ingkang pundi to ngantene? Lho mantene iki ya ning jero omah, Cah. Nyamene kok wis ning jero omah lah, Cah. Lho. Nyane iki kok wayahe. Apa dongamu, Mang? Sakinah mawaddah warahmah. Ora komplit. Kok ora komplit iki?
Wong donga kok sakinah mawaddah warahmah. Kurang komplit, Dik. Iku ya donga sing apik. Manten nek sakinah mawaddah warahmah iki kurang komplit. Lah sing komplit piye? Sakinah mawaddah warahmah mlumah-mlumah Iki donga capo. Lho ora percaya kowe. Kowe tak juwotos mbledos lho. Lah kok bejotos lha apa? Ana kok ndongakno manten kok apa mau? Sakinah mawaddah warahmah mlumah-mlumah Mas Jeni sing bari dhewe. dalem Adik. Dalem adik Piye? ndongakno manten. Heeh. Umume ku ya sakinah mawaddah warahmah tok. Kurang komplit nganten nek sakinah mawaddah warahmah. Nek gek ndang mlumah-mlumah wah kapan deh duwe bocah? Pak Warnoto esuk kapan ndang digalekno putu? Cek bodone ra karo. Lho iki sing diarep-arep ya putune kok iso. Kayak kok ngeweki resep. Iya, kok iso. Aku dak ya mbok WA. Lah apa kok WA? Ya pokoke dongane muga-muga rezekine gangsar. Ning aku ngerti, Mas. Piye, Dik? Ketoke iki kok bojone Pak Warnoto. Sing ndi? Sing iki lho, iki lagi lewat. Garwane. Heeh. Lah nyekel tas ketoke tase kok anti mundu-mundu ngono. Kowe gelang Dik, kau wedi-wedi ngene iki. Alah aku ya mau kalah. Lah apa? Mbokku ndek tak tukokno gelang gumudi ngene iku. Gelang tenane lah. Diomongi kok ngelu aku anak berbakti are. Lho. Bu Warnoto gelange gwedhi. Cemlorot mabdur-mabdur Mas. Mbokku yo tak tukokno gelang sing gwedhi. Apa iku, Dik? Karet. Gene. Wah, gelang pada umumnya wong wedok iki seneng nek dikeki emas, tapi karet gak apa-apa, Dik. Lah apa kok? Wah, iku karet iku gunane iku akeh. Serbaguna. Bener nek mbok em iki mbok tukokno gelang karet. Mbok em kan gaweane mripate lara. Iya. Gampang nek nggo tombo mata lara lho, Dik, karet iku. Lagek tumuk iki go aku. Lho ora Ana kok karet tak dienggo tombol lara motor. Sesuk nek mbok em mripate lara, Heeh. karete jaluk obong tetesno mripate. Tak jamin. Mari. PC ya. Lambemu kok iso. Lho ning aku lanane tak awake gelang karet tak yono sebab. Apa neh? Ibuku ngene iki Mas. Heeh. Tak gawekno usaha. Usaha apa? Supermarket. Gaya mane supermarket sorger arek. Ku gawekno usaha supermarket. Ketoke omahku sorgreng ning aku gawe usaha iku jos ngono kok. Lho wisane. Supermarket tak tukokno bronjong karo Supra Fit. Bronjong, bonjos niku. Iya nggo ada blonjo iku. Kowe iseni sayur, iseni ana kangkung, bayem. Alah, mbok-mbok kan dadi bakal tereng kok iso. Dalem Pak Dik. Jambu alas iki mau eling-eling ya, Dik. Heeh. Kok ya ngerti piyai-piyai kene nek sak lagi regane 100.000. Mau pepeling ya 100.000. Ketoke iku Pak Warnoto nek iku. Nggih ha. Pak Warnoto ketara. Ketarane, Dik. Mlakune rada ngene-ngene sithik. Kabem. Gene. Lah kok iso curug mlakune gagah ngono kok mlaku ngene-ngene. Gantem wong kene kowe engko. Ana sebab. Lah sebabe apa, Dik? Kaboten sak sing ndek kene. Kakan buan iku apa? Walah, ya padha karo salaman mang. Lah iya ning yo ora wae pokoke matur nuwun nggih Pak. Matur nuwun Pak Karnoto. Walah aku mau Pak ngerti. Warnoto nggih. Lagi teko ya to. Heeh. Dipapak sego semono piye. Wih, kowe ngerti sambele ta ora? Apa, Dik? Walah wasine ora pakat. Aku gak anak dia cekik kowe. Gene Tak dia cekik kowe. kowe kena apa? Kok iso Kowe kena apa kowe? kok iso ngelokno sambele mangan Warnoto asin Gene kowe cangkemen niku. Asin iku ora ana sebab ya. Lah sebabe apa? Oh nek kowe ngrasakno rasane pedes enak. Heeh. Iya lho, tak rasakno aku asin. Lah kok lho aku guri-guri gak seneng mangan sate wedhus. Heeh. Aku kena rodok penyakit apa, Dik? ludira inggil. Apa iku ludira iki? Ludira iku geteh. Geteh, iya. Inggil iku dhuwur. Alah darah tinggi nek karo budaya inggil enggak iso. Wong Jawa Ora ngono. Kenapa? Nek perkara wedhus kowe tak bedheki iku perkara wedhus. Loh, perkara kewan. Iya. Aja meneh kok kewan sing umum-umum. Kewan sing ora umum aku yo. Ora bedhekan iki malih. Tinganane aku marane dokter. Tukaran karo dokter perkara wedhus ngene. Loh, iku kurang gawean ta. Lho iya, dokter tamuki. Loh, dokter iki bodoh isek. iku Perkara ngono, aku mangan bar maneh wedhus. bar mangane Pak wedhus. Dioneni dokter ngene. Lah ngunene piye? Anu, jangan terlalu banyak makan kambing. Kambing itu mengandung kolesterol. Loh, aku nesu ah. Loh, ya bener ah Mas. Loh. Iwak wedhus. Iya. Ya ta sing berdaging-daging iki mengandung kolesterol. Malah iki kancane dokter iki dulure dokter iki mang. Ora. Kok iso ngewangi. Lho ning dinggon iki ibu ya do ngerti nek wedhus iku mengandung kolesterol. Sing ngomong sapa?
Aku ambek dokter ngono. Ora ono, wedhus iku mengandung cempe. Wedhus Tamu ah. Ngono nek wedhus mengandung kolesterol, ora ono. wedhus iku Mengandung cempe. iya lho. Iya ya. Wedhus mengandung cempe le, Bu. Lah iya dokter tamu ah. Kelage masa iya ana wedhus kok lahir. Anu jangan terlalu banyak makan kambing Mas. Makan wedhus. Lah kenapa? Wedhus niku mengandung kolesterol. Loh. Iki pinter-pinter kok dadi dokter iki Mas Tang. Bodho-bodho kok dadi dokter aku. Kowe aja ngono. Lah piye? Asine kesuk ben nek lara tak wek resep. Aja mara ning dokter umum. Lah kok iso? Mara ning dokter kewan ae. Lah kok iso nang dokter Loh, kewan? iki ku nyata. Lho, nyatane. Dokter umum ambek kewan nek miturut aku malah pinter dokter kewan. Lah kok iso kok iku? Loh, kowe nek mara rumah sakit, Heeh. umpama kowe lara mara rumah sakit. Mara ning rumah sakit. Mesti kowe ditakoki. Iya, Cek. Yang sakit yang mana, Pak? Perut saya. Gejalanya apa? Ya ndak tahu makan. Kurang pinter dokter ngono ku saya takok kok. Dhewe nek dokter kewan, Nek dokter kewan. umpama kowe ndek kucing, Heeh. mbok gawa ning dokter, ya Iya. ta? Ora mungkin dokter takok, "Cing kucing kowe lara apa?" Ora mungkin. Ora mungkin. Berarti dokter umum, Kalau dokter kewan aku pinter dokter kewan. nek dokter umum iku nek wong lara ditakoki Ditakoki. sakit apa. Heeh. Lah nek dokter kewan Ora kucing sing ngarang langsung ngono. disuntik jes. Dek, masa kewan ditakoki gundulem ngono iki. Lah kok ya ana kok iso wedhus kok mengandung kolesterol. Padha karo. Panganan iku kudune diati-ati. Meneh iki ya ta. Iya. Kowe karo kudune pinter-pinter lho. Alah, Iki jelengkas sedake sasi poso. Iya. Wayahe wong seni tirakat. oh seni tirakat. Kudune iso hemat. Kaya Aku hemat-hemat ngene iki lho, Dik. Heeh. Tak rewangi hemate ora duwe dhuwit. Iki ngene ae, Dik. piye? Wong iki jalukan lagu iku ya pirang-pirang. Iki Heeh. aku iku pengen Pak Am tok iki. Pak Am tak Kowe dongok. ora umum kowe ku. Iya. Ora umum. Lah ora umum piye? Wong wedok iso akeh pengen Pak aku ku nggo apa? Rene go. Apa? Pak Am dino iki kan peliti ra karuan. Ya selbiyen Iya gawe acarae ben duwike Pak Am metu. ora buta. Lho kok ora buta piye? Gawe acara foto prak tanggapane 40 juta. Ora ngono. Apa? Ayo Pak Am do diblantiki. Eh? Pak Am diblanti, Pak Am iki lagi golek-golek radio. Nggo Hiburan ning omah. Mbok kok dadi blandek. Iya. Blandek apa? Wedhus ta apa? Pak Am dina iki mangan untuk rezeki. Iya. Ape golek radio. Heeh. Nah, Pak Am golek radio, engko kowe dodolan radio. Lah kok malah aneh-aneh ae kowe. Lho iya blanti iki duwe ben metu. Ora umum. Lah kok ora umum piye? Lah kok aku mbok kok dodol radio lek untuk modal kok ndi wong dhuwit 200.000 mau diparingi Pak Warnata karo iku. Makane diakali ben duwike metu. Carane piye? Lho carane aku dadi radio. Engko dol Pak Am. Kok omongan saya sore saya gladrak. Lho kok belajar piye? Lah kok ape dadi radio iku carane piye? Apa Lah, sulapan kowe? Ya ora engko kan dekne kan seneng. Heeh. Engko tawakno Pak Am aku dadi radio. Ya ono carane Adik. Carane piye? Ah, gampang Pak aku dadi radio. Hmm. Kowe golek kemul. Radio saiki kan dikomuli gede-gede ngono kuwi. Iya iya iya. Ah. Saiki golek aku. Golek kemulan. Golek kemul. Ya ya sik tak golek-golek. Ben duwe Pak Am metu. Wong asline Pak Am pailite ra karuan serai kaya gapura. Duwe angil metune ra eram. Ana iki yo gelem ora Nah, iki. Heeh. Nah, carane kok aku dadi radio, kok aku setel wong Pak Am. Pak Am nek ana radio iku sewenenge ra karuan. Iki golek radio. Iki apa dadi apa? Wis goke manut aku sing penting tok dhuwit kowe. Gerakan iki ndak pelah apa le, Cah? Aku tak ning kene engko kemuli aku dadekno radio. Ya ya. Kok aku setel aku muni. Cak radio kok semene gedene ku radio Nah, sak kurungan zaman manuk. saiki radio gede-gede saiki andani kowe. Lah iki jareke nggo apa? Engko kemulan aku asup tutupi ya. Lah ndang ah manggon nang piye ape? Pepak ben metu. Heeh. Terus iki dapakno. Tutup iki. Obong Aku sing apik ngono kok. wong takon ae. Angger manut gak panggah engko kok iso. Ape basa kowe iki piye lah. Wong kok mbok jirit iki jarike sapa iki? Karo. Wah, kuwecinge ora karuan nang mbonggo ae. Enak ta ora? Hah? Wong jenenge kecing kok enak ora ana enake blas iku ah. Tapi kecil kok mbok serot. Nah. Engko setel. Nek nyetel piye? Lho sembarang karek engko Pak Am kandhani kok. Aku duwe ide. Aku duwe cara nyetel ben kowe mudeng.
Piye? Pokoke iku nek tak kepruk ngene kok muni ya. Karo bendo dak wis ah. Lho kok malah nggo bendo piye lah? Bendang bongko sisan. Lah piye arek? Wis do manut carane ya radio kuno kok iso. Malah piye? Lha iki aku karek piye iki? Wes sembarang. Jelas ya. Ya. Tik. Siaran Radio Republik Indonesia. Iya. Iki kayake tak antek kok. Suaramu kaya beritane wong mati ku lho ya. Lambe nem kok iso. Wis kene ae ngenteni Pak aku teko. Iya le cah, mosok radio kaya manuk engkok kene bentuke. Ya ora dade wong ora apa-apa. Wong akalane kok enek ae ngono lho. Ya apa. Radio kuno kan gede-gede ngene iki, Bu, jare. Radio anyar ya Allah. Kowe iki lha apa lho? Ngedos. Aku takon kok ngedos. Lho ketok mata ngopeni radio ngene gak iso. Lho, beneran aku bar entuk BLT le. Hah? Entuk bar entuk BLT 1.600.000. Ame tanggo tuku radio sing mereke Sony. Kabeh golek radio merek Sony. Tepak. Apa? Aku duwe barang lawas. Apa iku? Radio Sony sing jaman dhisik sing gudi-gudi. Gudi ngono kae. Iya iki aku duwe. Mosok iku radio. Alah wis go, iki pokoke radio terbaik sak Indonesia Raya Merdeka. Lho, Ning ame bodol. tak dol. Carane piye le? Lho, tak dol lho carane piye? Lah yo nyetele carane piye? Lho jaman dhisik iku ora ana saklar. Nganggone pentung. Ana piye radio pentungan iku? Gak percaya kowe ya? Jajal. Siaran selamat datang di siaran Radio Republik Indonesia. RRI. Macem ta ora. Iya, suarane gandem Wah, ngono gebase full iki. Kira-kira mbok kon pira le? Alah semurah-murah ae karo kowe. Pira le? 3 juta, 200, 20, tung sahur. Ana dhuwit kok tung-tungan iki lho. Lah piye lah? Maksude iki regane pira? Wis ah, kowe Pak aku. Heeh. 200 ae wis. 200. Heeh. Tanyang tok ta ora? Oleh. 250 piye le? Aku jak rugi. Ojo ah. Lah kok rugi? 200 apa 100 ae 100 gak dadi 100. Cek iki gobloke. Gini. Dinya 250 kok milih 100. Rugi aku kok malah. Bocah kok goblok iki sekolahe dhewe mangan apa lele. Mangan rayap ngono kok iso. 100 tenan lho ya. Iya. Dil lho ya. Dil. Malah bati aku. 100 lho ya. Dompet kok mingkup terus ae, Pak. Duit yaene urung ketok le. Ketoke iso apaan? Kok pajar. Iya le bayaran sok pajar lah ketoke sok pajar lah kok iso. Duit tak dewek-dewekno le. Perkarane apa? Iki sisa iki duit sapi, Bisae. duit tebon. Dadi siji ge. Lho, lah nek tak dadekno siji duit tebon ndak entek dipangan duit sapi piye? Goblok kemu lho. Iya nek ngono warna duit pitik mbek jagung ben duit jagung tek ngono kok iso. 100 lho ya. Iya. Ning aku warai nyetele dhisik. Nyetele gampang ah. Carane piye? Iki ra ono Sony lho le. Sony iki. Tenan lho. Sony sing orisinil. Tenan ta ora? Kandhane jajal ya. Jajal. Selamat datang Indonesia di Iki gampang. Dil. Selamat datang Indonesia. Dadi iku umpama gelombang apa ya ana? Ana ke nyetel ketoprak enek, nyetel berita enek, wayang enek, tayub enek. Iku sik tak luru. Hah. Tenan lho wis singgekku. Wis aku tak lunga sik. Tenan lho ya. Iya. Sah lho ya. Sah. Radio kok murah 100.000 radio kuno. Nyetele nyenengno wong, tak setel. Selamat datang Indonesia di siaran Radio RRI Semarang. Sik keliru iki. Modal. Dal. Modal. Apa? Lek tuku mang radio merek Sony iki kok RRI. Lho piye le? Aku mang tak takok le. Radio Sony. Sony iki Sony. Dudu. Lho kok dudu iku? Munine radio RRI kok. Aduh. Sik tak deloke tak bongkare. Jajal kula aku tuku Sony kok. Kowe muni radio Republik Sony ae. Ya. Ya oke. Lek aku tuku iki Sony. Jajal sik tak stele.
Siaran, selamat datang di radio siaran Republik Sony. Lho, Republik Sony. Iki yo. Iki yo Cacak sing tak luru ya iku. Republik Sony. Iya, sing tak luru merek Sony iku kok. Oh, mbok kaya arek-arek yo moh aku ah. Wong tua kok gobloke ngono. Radio kok Republik Sony. Aku golekku sing Sony muni gak Sony arek-arek terus kok. Tak setele Republik Sony. kok ngeset kae. Gelombange salah pateni sik, Kok. Ngono ku golek gelombang. Ana gelombange barang. Tak lunga sik aku. Aku ora denger ya ana gelombange barang. Tak setel. Iki gelombang apa iki, Cok? Liru gelombang rumah sakit iki. Liru gelombang rumah sakit tak golek sing apik, gelombange sing kira-kira apik golek dangdut. Selamat datang di siaran radio. Untuk berikutnya siaran radio hiburan akan diadakan dangdut palapa. Wah, iki lho cocok iki dangdut palapa pas kanggo. Oke, untuk para pendengar mohon maaf berhubung musisi dan penyanyinya belum datang jadi palapa batal. Mosok gelombang kok dangdut kok gak sido iki. Golek neh tayupan. Sugeng dalu, sugeng hamirsani para kadang pangremen tayub. Menika siaran tayub saking Jakenan Padi. Ciruk iki. Jalaran penabuh pesinden tayub dereng dugi tayub batal. Mosok kok batalno kok dagak iki lho. Ketoprak aku hobi ketoprak kok. Sugeng siang para kadang pangremen Iki penak ketoprak. Semoga radio RRI Sony menika badhe ngawontenaken ketoprak Agung Budaya pimpinan saking Abah Rabun Widodo Ika Talenta. Damin ketutno ah. Damin ketutno ah. Damin urus sampo piye kon ngetutno. Karek ngrungokno kok nyangkem ae. Iku ketuane kok. Lha iku kok iso karek nyangkem ae iki lah apa lah kok iso. Radio Karek ngrungokno kok nyangkem ae kok iso. Radio kok nyangkemno sing duwe saiki lah. Siaran ketoprak Agung Budaya kanthi lakon mawi ira-iran inggih menika lelampahanipun Angkling Dalma munggah kaji. Kliru Mas. Lah sing bener. Angkling Darmo ngratu. Halah-halah karek ngrungokno kok iso nyangkem ae lah kowe iku. Radio kok nyangkem-nyangkemno wong kowe iki. Nggih nuwun sewu. Ingkang nyetel menika mpun kakean omong lakonipun kula gantos. Inggih menika lampahan Rakuti Menek Klopo. Lagi tumon iki wong sine lakon kok Rakuti kok Menek Klopo iku lho. Alah karek ngrungokno kok iso. Aku iku sing duwe kowe kok ngamuk. Lah kowe sing nyetel karek ngrungokno kok iso ngemeng ae. Aku sing tuku. Lho, aku radione kok iso. Radio ngajak tukaran ki piye cah iki le? Aku ki sing duwe radio. Lah yang aku iki radione kok iso karek ngrungokno kok ngomong ae protes ae kowe. Cah iki piye le cah? Dol. Radione ngajak tukaran le. Malah ngajak tukaran le perkara lakon tak kandhani ngamuk kok. Radio ngajak tukaran iku. Tak kandhani lakon kok Rakuti mek lunga kaji. Lho ora oleh pe ora kutine ya Islam. Ya umume ya ora iku ale. Lah piye? Rakuti ku yo kratu apa-apa ngono lho. Kowe ku jekne aku sing nyetel lagu ana gelombang. Tak pasno sik gelombange. Gelombange ngono ku nek. Iki ngepasno antena. Ora tau duwe radio iku apa? Aku blas kok le. Siaran ketoprakipun menika lelampahanipun gantos inggih lampahanipun gombloh dipun pendet ingkang maha kuwasa. Pateni le. Ini Mosok aku diku pendem utuhan. lah Aku je urip kok. lho ketoprak lakone bebas. Lakonnya bebas yo bebas mosok goblok kok dipendem uripan iku lho.
Ganti Nurut nek. sing apik. Aja ketoprak. Aja ketoprak. Berita ya. Berita. Tak nyetel berita sih ya. Mosok diuntiri ngono? Ah, berita iki. Siaran-siaran berita hari ini, berita lelayu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Iki lho, dungokno le. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dungokno le. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono wong mati. Telah berpulang ke rahmatullah saudara Gombloh. Innalillahi ya Allah Kak Gombloh. Kowe kare nalillahi yae. Mosok radio kok denger nek aku wong aku jauh urip kok disiarno nek aku mati. Loh, radio kok. Radio apa liyane? Berita liyane. Ayo apa ora ya? Berita apa nek? Ngajak tukaran yo lah ayo. Ayo sing apik. Siaran berita kecelakaan. Nah iki. Berita kecelakaan lalu lintas untuk hari ini. Dungokno le. Nah, ada pemain agung budaya yang bernama Gombloh. Kakinya keceklek, keceklong. Ora Keceglong. ora lah. Ayo. Apa kok aku sing Siaran. siaran terus. Ayo. Siaran. Siaran terus. Iki aku sing di Apik gosok piye lho mbok kepro ra bongko tapi lek wong iki. Sing kuwi radione iku ngene iki. Ora, iku mau tak kokon ngakali kok malah aku dikepruk indasku ae. Lho, kene le. Lah wong setelan iki ning kene gak ono. Heeh. Ning kene gak ono, ancen kowe ape gak mateni wong. Lho kok milih nek ndas ini tengah iki. lah kone tengah aku ya anut. Ning kono ketok menyonyo le tak kira kayaan Ora sah dadi radio-radionan lah. Gorene dhuwitku le. Lah, Dhuwitku gorene. Balik dhuwit ah. entek. Lah kok entek lah apa dhuwit balik ale? Salah moh kadung busak kok. Dhuwit balik ale. Kadung busak. Sumpah ora nggowo aku. Bayaran sesuk tak balekno. aja elek-elek karo Pak Am. Ngene kok. Iki ngene, Piye? ora usah radio-radio mari kopior. Gini. Iki pamundutan tembang niku kathah masalahe. Kan Wakeh. Apa? Iki mau bunda nyuwun pepeling. Pepeling. Terus Bapak Sing Warnata. Warnata wau apa, Dik? Jambu alas. Jambu alas. Pak, manuknya apik, Pak. mosok le. Oh, kandhane kok. apik. Mosok. Kandhane kok, El. Manuk apa le? Wah, kandhane Wes, apik. ayo diaturi apa sik iki, Dik? Pepeling, monggo. Pepeling. Niki pamundutan, mungkin Pak War. Urut nggih, Pak nggih. Nggih, urut nggih. Ya apa? Mas, rambutnya aja iki kok apik ya, Mas. Napa, Dik? Loh, delok go apik. Sing mburi butak kok sing arep iso nyeliwir ngono. Iku malah utiran radio didokok ning kiwa tengen ngono. Utiran ngawur ae kok iso. Diparingi apa dhisik? Pepeling. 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 Ngelingno masyarakat kene sing khususnya agama Islam aja lali salate, aja lali ngibadahe. Nggih. Yo Yo semoga katuraken dumateng para kadang tamu sinambi Rahapi Pasugata ya, Dik ya. Ya. Ya, diaturi Mas, pepeling Mas. pepeling. Atur ki ujug sonten dumateng Mbak Santi. Bunda mari nyuwun sonten. Saya para Suwe ra ketemu lho iki. Ayo. Men. Ayo, Dik. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
supaya eling salat lho ibadah sedekah dan lain-lain. Lah iki mau wis diparingi, saiki mau sing nomor loro pamundutan saking Bapak Warnata ingkang Mangkugati wonten apa Dik? Jambutan. Jambutan. Lah kok jambutan? Hutan iku apa? Alas. Yo wis jambu alas jambu. Nggih, jambutan. Jambu. Lah iya jambutan. Diapur dhewe iku kok iso. Aja mbok sambung, Dok. Jambutan. Lah iya. Jambu hut. Alah kok iso. Langsung katuran senarang antik galau musik. Ali Jaipong. Lho, iya ta. Ali. Aduh, apa? Apa kleru aja. Ayo deh. Anjur kelingan ramah kemuliaan
ramah jemuyune tresno lan kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone kebacut tresno lelongso rasa ning ati mergo aku ra kakon melu duweni aku niku wau pamundutan saka Bapak Kang Hamengku Gati Bapak Warnata mugi remen ing penggalih. Lah anu apa? Ketane jenengan saya salaman namponi amplop. Kula purun gentosi lho. Lah ketane koyo amblas iku kok amblas piye le? Amplop bupet. Lah aku iki bocah kulino tolong menolong kok. iki satu tembang lagi apa pamundutan saking Gadungan. saking Gadungan. Bunda Marini. Mar ini apa Mar ini? Hah? Mar ini apa Mar ini? Mar ini. Ini loh Mar, jadi Mar ini. Iki satu kali rap saja. Dikarenakan waktu sudah mepet. Aja mepet-mepet. Jatuh napa? Pamundutane napa, Dek? Nggih. Lilo. Lilo. Nggih, spesial. Buat ini Mar. Kualik. Gelo. Gelo ora lilo. Gelo. Gelo nggih gelo. Iki nek Wah kuping sisih. Bocah iki kuping layak, kuping kebalaran tok ngene kok. Apa tak obong ora ana wektu ora sempet tok iso. gelo. Gelo. Monggo Mas Min ngaturan. Ning ngendi nggonku goleki Moro iki wis ra. ketemune ning mantingan tengah. Ayo Ketemune ning LE. menika ngaturke sepeda malih gunging panuwun donga awake dhewe ora tansah pedhot Dik kanggo manten sakloron. Mugi tansah pinaringan karahayon dening Gusti dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mumah-mumah aja mbok go. Ora nah iki tenanan Iki nggih sinareng Al-Rabiah mlumah-mlumah. Iki lho iya lali aku. Syuting iki kaya pas sakinah mawaddah warahmah di syuting Al-Rabiah. Oh nek wis disoting terus Gang Rabiah. iso. Iki mau kok ora enek-enek ae lho. syutinge Mas Al-Rabiah. ning ngendi nggonku
ditimbali bundamu lele. Ayo. Setunggal sampun katuraken lagune sedaya pun diaturi. Kripik gedang kripik telos ya edang padha rasa. Kudune ngono. Waalaikumsalam Lah. warahmatullahi wabarakatuh. Monggo pinarak, Den. Monggo monggo. Kok Pinarak. sedebel ra, Den?